Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahul kafi Rabbunal kafi kasatanal kafi wajatanal kafi likulin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Para sedulur mangertenono yen alam kubur bakale ana pitakon 6 perkara kudu bisa anjawab sira. Para sedulur mangertenono yen alam kubur bakale ana pitakon 6 perkara kudu bisa anjawab sira. Kaping sepisan pitakonane Gusti pangeranmu iku sapa, nuli jawab kelawan cetha yen Gusti Allah pangeran kula. Kang kaping pindho pitakonane sapa iku Kanjeng Nabi nira, enggal jawab kelawan cetha yen Nabi Muhammad nabi kula. Kaping telune pitakonane ya apa iku agama nira, jawabane ora ana liya ya iku Islam agama kula. Kaping papat pitakonane kiblat ira ya iku apa, Ka'batullah iku kiblat kula, kaya mengkono jawab sira. Kaping limane pitakonane ya apa iku panutan ira, kitab Al-Qur'an jawab sira ya iku kitab panutan kula. Kang kaping 6 pitakonane ya sapa iku sedulur ira, kaum muslimin uga muslimat ya iku umat sedulur kula. Allahul kafi Rabbunal kafi kasatanal kafi wajatanal kafi likulin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah.